Lanjut tadi habis dari rumah Mbah Nem. Ini sekarang mau jalan lagi. Ini mau ke rumah siapa, Mak? Mbah Yam. Mbah Saryem. Mbah Saryem. Duit nang kasur wi. Duit nang kasur ku, Mang. Nang kono lo ndang. Entar kan dicetak bisa buat kenang-kenangan. Kon era palali. Rafane tengah opo piye? Ayo melok bertiga. Melok we anake no. Ndak sana. Set. Rangkul-rangkul. Wae melok lho, Pak. Fotone gosol wae. Foto keluarga lho, Pak. Aku yang duwe, mosok ora duwe. Ndang ngono. Mas Parit duwe, Mbak Lia duwe. Di filter, Sal. Gak. Lah yo. Piye, Cus? Gak penak gane sake. Pat apa dematu ego. Yo. Yo. Ini enggak motong jalan kan? Enggak lewat sini-sini. Nek ono motor omong ya. Aku lagi anu lho, apa ki santrine Mbah Yai sik SMA SMP. Ih, klambine Mas Parit to. Apa sih? Cepet mana melakukan ini, wong ini? Eh, aku dua yang kenoan. Eh, aku ijon nom ijon tuh yang dua. Ijon nom kayak Mas Farid. Yo. Eh, Farid besar segede ya ijon ki. Yo. Ijon nom kan CMI ya. Oh, berarti kan jadi ijon nom. Kok lewat kono, Pak? Eh, jutuk kono ah. Bareng. Mampir rumah Pak Po. Assalamualaikum. Enggak sandung aku. Suka ngemici. Enggak sandung. Nanti jalan. Ya seperti biasane lho. Lukas nang kono. Apa ora apa ta? Biasa caper pecawi. Biasa. Cuekin. Si loro telu papat. Sing siji gak mulai. Assalamualaikum. Rumah Mbak, rumah Mbah Saryem. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Udah mlebu, Pak?
Ya sing nyekel kene iki kowe nok. Pentolane mlebu. Ah, nunggu ini sempet. Lanjut dulu Mbak ya. Iku lagu dong gedang iki lho. Wis bar mangan ngene kok. Lah iya, mbakmu yo nape. Nape. Iki nape ra iso ten. Alah ora rasah kok. Kok apa-apa yang ada aja. Rasa blas. Rasa atah rasa pangan. Wis sendok. Ayo iki cilik ya. Arti parani lah kok malah metu kan ya. Ben ngatan bae wong apa arep metu ya. Padha karepe. Ana ratana wis lah. Ana sing kathah. Astagfirullah. Ayo lah. Ini mak. Berkebun. Nyekel tangan kiri keter, nyekel tangan kanan gue salim. Antri. Assalamualaikum. Akas, terus esok bar bodo kok akas. Terus anuke lalenan arek omong lalenan sak ya. Utembus ngono ya. Ora apa-apa sabar nek sehat ora sama. Karena hal nggih loro, ku nek wis sehat wis gak ngono.